Karena cara kula jimat kuwi aja hukumi syirik ya nganggur ngono wae. Mbok hukumi syirik wong maca syahadat. Wong kafir sing maca la ilaha illallah dadi mukmin kok saiki wong mukmin sing maca la ilaha illallah mbok arani kafir iku ketemu akal piro. Mosok kalimat sing dadekno mukmin ya kalimat yang sama dadekno kafir. Wong jimate wong Islam ya tulisan la ilaha illallah ditekak-tekuk ngono wae terus. Tekak-tekuk kaya mori terus dikalungno ngono wae. Nak ke percaya kiai ini regane larang, nak percaya ning pasar wis 10.000 kan ya mau ngono kok. Kok terus musyrike kondi. Kula niku dikonco tamat sarang, alim iso maca muin. Cerita kula Gus umur saya baca kalimat syahadat ndak ikhlas itu satu di imigrasi Arab Saudi. Dene ku anak kiai Madura, jadi percaya jimat. Walhasil buat di kiai jimat abae apa iku ana jarik ambek jahe, yo ora roh ana jarik mbek jahe hubungane apa, yo ora roh. Wong kula dhewe ra seneng jimat. Bareng tengene Jeddah ning imigrasi niku kena napa sweeping napa kena napa jenenge kontrolan nggih kena napa cek kena razia guys walhasil terus dihukumi syirik inna hadzal balad haramu wa la yadkhuluha musyrik iki negara suci ora oleh musyrik mlebu dene iso maca fatmu ora trimo Islam KTP iso maca mu anyar Malvia ya apal to muhafadah wareng jari iku diobong dene kon merkangkan jari diobong ora panasen dene. Panas ya Allah, ya Allah. Tambah disuwaduk mbek askare. Lho pangeran mesti Allah to. Kira-kira. Dan ya mestinya mereka ya berpikir wong muni ya Allah iku ya berarti pangerane jauh malah disadu. Lho pangeranmu mesti Allah to. Lah kok perkaya jimat. Terus jimat itu tidak mbek askare. Bareng tidak sesuai kompromi. Sedene ngetok nang alime ngomong bahasa Arab. Hasil kompromi. Wes ngene tengah-tengah, kita tetap mlebu Mekah tapi kudu mbok kawiti maca syahadat. Saiki kowe tak Islamno tak asyhadu. Qul asyhadu alla wa asyhadu anna aku iku syahadat paling ra ikhlas sepanjang hidupku. Lah iya Islam mulai bayi bapakku kiai, mbahku kiai. Disyahadatno koyo wong lagi masuk napa? Islam. Jadi inna hadzal balad baladu wa la yadkhuluha musyrik. Saiki faqul la ilaha illallah. Akhirnya terpaksa la ilaha illallah. Para guys lepas ke imigrasi misal. Wong disahkan. Bariku ngamuk keluargane apa bekal dijimat. Aduh. Repot. Ya tapi ku senine dunya wis ora usah mbok jero-jero ora usah takok. Nek kadang ana kiai yo kacau terus takok. Nek cara jenengan sepundi Gus? Ora usah mbok takokno iku tontonan dunya, ora usah mbok takokno. Hukum ora kudu ana hukume dhewe Allah la tasalu an asya intu bedalakum tasukum. Kowe aja gaman kabeh perkara iku mbok takokno. Demen ino nak dijawab. Misale wong kok takok Ruhin ngene, kaya Ruhin wong ora jelas, keluargane diuripi apa. Lha niku buka wadine wong ora usah takokno. Barang-barang sensitif ora usah takokno. Dadi Allah wis pesen latas aluan asya intu bedalakum tasukum. Ki aja geman bakas perkara. Nak dibahas mau nambahi bukae wadi, bukae epe piyam. Dadi ora oleh. Mulane ngendikane Nabi halal haram ku jelas anggere Allah meneng gak ngendikan ya halal. Rasa kata nasya napa rahmatan lakum min ghairi nisanin fala tabhasu anha ora bakas anggap halal. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi